mu'tadilina, mu'tadilin kali podo, ya podo mau adil mau ja, ya tentrem adil itu. Jandumane Kanjeng Nabi katoin tentrem jari wong adil, jujur. Ya tawasoluna fihi bitakwa, ya tawasoluna podo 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 opo mana ya tawasul hubungan ya hubungan sopo rujuk ega ono ya fihi bitakwa hubungan sopo sopo nas ya menungso kenek sahabat ya kenek fi ing dalam majelis no fi takwa kelawan kelakuan apik jenenge takwa ya nek pas jandoman Kanjeng Nabi selalu omong-omongan tentang apike kaya apa takwa iku apike kelakuan jenenge takwa Allah nglakoni apik krana Allah mutawadiina hale padha sopan santun kabeh wong sing jandoman karo Kanjeng Nabi kaya ngene iki lho kaya sampean lho meneng padha ajak-ajak nglakoni apik terus kabeh sopan santun lungguh ditata rabi gak ana sing tuwa matang-matang lah gak ana iki niru Kanjeng Nabi biyen ja Kanjeng Nabi yo ngene iku saiki sampean karek niru oh dadi ngene Kanjeng Nabi biyen yo kiru nafihi padha mulyakno sapa fihil kabir mulyakno rujuk kabeh wis kadung nas-nas kabeh yo kuasaan nas minun nas yang menungso padha mulyakno sapa menungso tulis jabane nas ngono yo dirujukno jerone padha mulyakno mulyakno fihi ing dalam majelis no lelungguhan fihi majelis al kabir wong tuwa-tuwa nek ana pas kondangan wong sing tuwa-tuwa dihormati dituntun kadang-kadang dalane lungguhan cek gak tiba piye panen tuwa ikulah jaman Kanjeng Nabi biyen wayarhamuna fihi lan podo welas sapa nas welas-welas fihi ing dalam majelis mau welas-welas asohira yang bocah cilik-cilik nek ana bocah cilik ya dituntun jika tiba mancal-mancal gak karuan sing tua dihormati sing cilik-cilik ya disayangi itulah ceritane jamane Kanjeng Nabi agak lincak-lincak gak karuan iki sampean tiru kok diterapno dipraktekno ana omah sampean wayu tiruna mentingno sapa nas mentingno sapa nas dal hajati ing anduwong kang anduweni kebutuhan dal khaja wong kang duweni kebutuhan nek Kanjeng Nabi tutur-tutur ngene iki sapa sing duwe kebutuhan niku dipentingno bukan dal khaja tapi ngising ya gak maksude iku kebutuhan apa pesan butuh apa Kanjeng Nabi kula butuh ngeten ngeten sak piturute wayafaduna al-gharib wayafana purun jogo sapa nas al-gharib yang wong asing wong asing wong luar oh ini ada bocah Malaysia bocah Australia dono kene dijogo wong saya meduro be dijogo lho ke meduro gak iso coro Jawa diulangi diulangi coro Jawa soalnya ngaji ini kene coro nih coro Jawa dihormati ini ada omai ada lho saya ini bocah mulai yang omai ke pitung dino pitung bengi no perjalanan lho soalnya omah enak tengah segoro pulau cili nongre pinggir Malaysia kono an mondok nok gini tata koni kulo nek wangsul pitung dino pitung bengi numpak motor Surabaya sampai Dumai ku patang dino patang bengi de nok bis mungkin Jakarta bis dino swengi ku maru ganti perahu teko omah ku de bocah iriani kalau tak takoni mulai medun teko montor yang omai melaku telung dino telung bengi mondo no kene sing mondo no organisasi wae anak turune Murdiono no kene sampai lulus aliyah wae disunat no barang sayang harus dulu-dulure dikongon balik agama Kristen maneh ya piye maneh wanjine
dulur-dulure Kristen sedoyo, jare aku ya jarno lah, tak calokno dadi kiai nok irian kono dadakan salah sasaran. Sukmane yo nek ana wong irian, wong Bali gelem mondok rene, aja ditarik apa-apa, bebas no. Nek iso mangan bengoni, pondok sing bayari. Nek anake wong Kristen, wong Hindu, wong Buddha gelem mondok nok pondok Sunan Derajat bebas no. Wis gak sangu gak apa-apa. Soale apa? Asal syarat sitok. Saiki dadi syarat gelem mlebu Islam. Syaratnya kudu mlebu Islam lan gelem sembahyang. Iku kesalahane kene biyen gak wajib mlebu Islam, pokoknya sembahyang. Nyatane kene kena bijuk saiki. Dibandani sampai 6 tahun balik Kristen maneh gak apa-apa asal Kristene Kristen sing apik, tata kramane. Wayah fadun al ghorib lan joko sopo nas al ghorib wis mari. Kultu ngucap ingsun, ingsun sapa yo? Ingsun Hasan ngono lali, putune Kanjeng Nabi Hasan Husain. Sing mati diracun bare wong Arab-Arab. Sakno yo Hasan putune Kanjeng Nabi lah kok diracun sampai mati. Gara-gara keras. Peristiwa Karbala ya. Hasan ngomong, "Bah, Sayyidina Ali jenenge bapake. Kaifa kanat kaya apa ana siratu apa tindak lakune Kanjeng Nabi? Siratu apa tindak lakune Kanjeng Nabi bahasa basa lho kelakuane tindak lakune. Fi julasai ing dalam rewang-rewang lungguhe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek jandoman kali kanca-kancane nedus pundi bah? Biyen teorine praktike kula sampean kandhani." Kala sapa Sayyidina Ali, kala Ali lho. Kala sapa Sayyidina Ali kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulullah ana iku daimal bisyr. Iku langgeng, terus-terusan namae langgeng, terus-terusan al bisyr apa cakok cara saiki yo. Iya. Asal bisyr manane kan mengsem ta. Masa mengsem apa wong nek katoke iku bungah ya. Asli man bisyr ku mengsem. Kanjeng Nabi terus-terusan mengsem nek petuk wong pirang-pirang ramah tamah katoke. Kok motok-tok motone mendelik anu gak. Bisyr bi makna ramah tamah ya kenek, mengsem ya kenek, terus-terusan ramah tamah. Nek cara saiki bisyr ramah tamah. Sahlal khulq tergampang al khulq tata kramane, tata krama Kanjeng Nabi gampangan, gak mempersulit urusan. Saman kudu iso gampangan ring kanca-kancane dadi wong sing mempersulit, mempersulit, mempersulit urusan. Layinil janib ter makna asline janib iku weteng lambung ya, layine iku lemes. Lha iku sindiran nek petuk diluk saiki kula nuwun mlaku niku arek lair wetenge lemes iki tapi maksude aja ngono ya apa ayo nek ana mlaku saiki dilukno kancane iku layin lemes janib wetenge asli makne layine janib apa lemes lambunge maksude lemes lambunge apa ayo itu Kanjeng Nabi kok membuat melaku kayak abri wok satu dua wok sering sombong kayak iblis dia ada yang melaku menemukan sombong ini melaku petuk kanjan dilo me tangani pengisorno lonwun lonwun itu bahasa Jawa yang paling apik dunia gak ono ulonwun ini no Arab kan assalamualaikum tapi perasaanku dalam perasaanku loh perasaanku sik kaya-kaya kalah mbek kula nuwun. Kula niku ndiluk wonge. Male rumangsa asor barek layinil janib dibengkokno wetenge ndiluk. Maksudnya asalamualaikum ngene bawa mletemu gayamu. Malah sadang gegem. Asalamualaikum niku apa-apa nang. Dadi kalah. Dadi iki lah Jawa iku muga tata kramane apik, tata kramane paling apik nang Jawa kula nuwun. Ayo sama nangen-nangen. Ojo fanatik rek ngene dasare Arab kene gak podo lho. Jadi padak-padakno. Ono aliran keras kok gak gelem ngene dibom sapa sing ulangi.
iku maksud layinul janib laisa ora ana sapa kanjeng Nabi bi fadzin wong kang fadzin iku apa sih wangkot cara jawane wangkot ya apa wangkot cara jawa keras kepala wala ghalizin lan ora maknane sakjane padha fadzun ghalizul qalbi fadzin iku cangkem nek ghalizin iku ati wangkote ati diarani apa wala wala ghalizin ora atos atine atine atos gak kena dikandani wala soho penora bengak bengok sopo angane bengak bengok ya fil aswak yang dalam piro-piro pasar wok bengak bengok no pasar dodol jajan gak payu-payu pisan kanjeng Nabi gak bengak bengok begitu nyeluk kancane alon-alon ana wong cangkeme gak bengok-bengok gak iso ana wala fahihin orang ala omongane ora guneme omongane elek kanjeng Nabi gak elek omongane wong omongane elek tandane tata kramane ala wala ayyabin orang ngelok ngelok seneng ngelok ngelok no nyacat nyacat yang ngelok ngelok gak seneng ngelok ngelok uang ya kan Nabi gak seneng be nyacat nyacat ngelok ngelok menungso walaman dahin orang seneng ngelem ngelem menungso gak terlalu ngelem wone ono wong ayu wamu ayu kaya Dewi Sinta awakmu kaya Arjuna wok mulai tenis gak usah jeru-jeru ngelem ngelem konco wala madakhin orang ngelem-ngelem yataho falu amma yastahi yataho falu ngelalek-ngelalek no sopo kanjeng Nabi ditotok romo kabeh lo titeni sama niku bisa niru ngu ini dipengen jadi wong sukses jadi wali ini Gusti Allah no totok romo ini kanjeng niru totok romo ini kanjeng Nabi ngelalek-ngelalek no kanjeng Nabi amma songo barang yastahi kang kepingin sopo kanjeng Nabi ini kepengen apa-apa dilalek-lalek no samaan kadang gak kepengen undi-undi bisa mondok telung dino gak iso melek murka apa cinta undi-undi bu iso tapi yang paling nomor siji apa yo lanang-lanang yo sekilas tingkatan SMA ya tahu falu amaya stahi iling tuku ngelalek-ngelalek no rengone pacar sing samaan senengi ngerti mamak none pacar no mondok oleh pacare sing sing muni nehu banget ya iku bocahe eh sapa sing mau ya iku ketara kene gak ana gak berarti ngono wae wedok-wedok kok mondok sak eling pacare sing ngulangi sapa lho dilalek-lalekno yo cek lali nok pondok sing seneng wiritan aja hahu mundak iya termenan wis iku yata ghofal amma yastahi iling wala yu ais mindu wala yu ais orang mutus asak no kanjeng Nabi mindu songo ma yastahi tapi gak kok musanan sampai pedodel yoga ya dijanji dek dek aku tak mondok 6 tahun besok mari 6 tahun kembali lagi lah ngono ta ngono noe wis mari mondok itu syaratnya lanang-lanang wajib lho lanang kudu sampai itu S2 dilarang lanang rabi saat durung itu S2 wedok paling syarat S1 awas ini durung di S1 gak kena lagi lho lanang rungok no kupingnya itu no pondok sampai S2 mulai tahun ini oleh ijazah negeri saya iso ngaji ayo ditoto sampai rabi guru ndak masalah tapi duit ya gak ada masalah saya ikut sono bayi dalanin dolek duit gendandani lanang S2 baru boleh pacaran itu S1 baru oleh pacaran nek pacaran nang dirabi ngocok endang-endang kaya delok bonek-bonek ya gak karuan itu ceritanya itu ayo maknani kau nang gak ada mana awas sama ini gak bisa maknani kuala tuh tak ilinginno
pokoknya aku ngulang, saman gak iso nirokno, awas saman. Saman wajib iso nirokno, iso maknani, ditiru, nih gak iso takokno tanggane. Kadis saman ngaku ngaji, no gini gak iso nirokno, awas kualat jonyalan aku tuh. Eh dicatet iki KPKP ngene iku, cek gak lali. Wala wala yujibu fihi qotaraka nafsau min salas. Almiro wal iksar. Wala yaisumindu wala yujibu fihi. Lan ora jawab iki kanjeng Nabi fihi ing dalem mama. Qotaraka teman-teman ninggalno kanjeng Nabi. Kotaroka teman-teman ninggal lo, opo nafsu uno bayo. Kotaroka teman-teman ninggal lo, opo nafsu jiwane kanjeng Nabi. Opo nafsu jiwane kanjeng Nabi salah sin songo telung perkoro. Kanjeng Nabi nafsu ne gak gelem praktek no telung perkoro ye. Siji almiro dari kata roa nyudo no ka api ane. Jadi ada rio miro mana yang rio. Riyo iku nyudo-nyudono kaapiane iku gak oleh lo muda kaya iblis diusir toko swarga mergo rumangsa bener dhewe. Nyudo-nyudono kaapiane iku termasuk riyo. Nek iso ditutupi sudono Gusti Allah bae. Riyo iku nek kitab Ihya elek-eleke kelakuan disot dadi ndot. Ayo, hati-hati temenan. Tumane toko pondok kok nyudo-nyudono kaapiane iku are almiro. Wal iktar lan ngakeh-ngakehno iktar kanjeng Nabi gak seneng ngakeh-ngakehno tengah-tengah coba nek poso panjenengan saulan poso 27 dina ngakeh-ngakehno ngaji ade ana kene pondok ya ana sekolah ana olahraga ana prei macem-macem kanggo hiburan. Wamalayakni wamalan barang utawa malan kelakuan layak ni kang ora migunani apa mahi ing kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi gak tau praktekno apa sing gak ana manfaate. Akeh lho saiki kelakuan-kelakuan sing manfaate gak ana. Lah contone apa? Lah wis tuwa cah, umur 75 sik belajar pencak digawe apa? Mau tambah gegere coklat dadi perkara. Wis tuwa iku wiritan bae aja leren-leren cek iso mlebu swarga, iso nulungi tangga kiwa tengene sing kecegur neraka. Musudak limo sik. Melok latihan poli, latihan badminton, latihan kiwa kota jauh sumur swidak limo iku nang jogo-jogo siap ring akhirate. Badminton ngalor ngidul gak aduk latihan ngulang ngaji. Latihan ngaryawan nok pondok ngrewangi ngersiki pondok. Wama layak nihi ini terusnya sampai hilang saat kemirok wama layak nihi watarokan na min misalasin wataroka anas min salasin kanala ahad watarokan ninggal sopokan nabi anasa yang menungso min salasin sebab telung perkoro maneh. Kana layak dumu ahadan kana ono kanjeng Nabi iku layak dumu ora maedo kanjeng Nabi ora tau ngelokno kanjeng Nabi ahadane wong suwiji kanjeng Nabi gak tau ngelokno koncone koe sampe sak kancane dilokno-lokno aja ngelokno wong gak apik kanjeng Nabi gak tau ngelokno wong iki hadise lengkap no kene wala yu'iruhu maknane padha ya. Walayu ayiruhu ayara yu ayiru walayu ayiru ora tau ngolok-ngolok sapa kanjeng Nabi ing ahadan. Kanjeng Nabi gak tau ngelok-ngelokno kancane kaya sampean ayo. Walayatluk auratihi. Walayatluk ora tau nyup ora tau njaluk kanjeng Nabi utawa takon kanjeng Nabi. Ora tau takon aurati ing kesalahan-kesalahane ahadan. Kalau gak tahu takon kesalahan ni koncone pun ini yo kon wis awatat gak rohai sama ngono yo lanang-lanang ojo kadek nyelidiki kesalahan ni konco wedok-wedok nyelidiki kesalahan ni konco kudu so gede ayo ndoleki kesalahan ni dewi gak usah ndoleki kesalahan ni koncone
Qur'ane ngomong ngono iku. Tak wele-wele Gusti Allah ngendika nang ngene Qur'ane. Wala yaghtab dukum ba'da sabidute. Eh cekel gak manan ndur sing rame iku sapa? Awas sing rame gak manfaat ilmune lho. Ayo. Sapa kate rame gak manfaat ilmune awas. Sapa ngrameni ndur iku? Cekel dono entuk degno kene nek ana sing ngomong. Ngaji kudu meneng yo senajan gak maknane meneng jare ngomong. Menokan duwe tata krama. Durung wae mari. Mbok wedok wedok meneng kabeh lanang sing ngomong. Lanang ta wedok ndur yo. Sing ngomong kurang keliru. Wis meneng krekep rungokno. Ayo siko ibadah sampean yo saiki iki. Eh iku lho. Walaya takalam lan ora tau ngomong Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi gak tau ngomong illa fima kejaba ing dalam kelakuan-kelakuan roja kang arep-arep Kanjeng Nabi kang arep-arep Kanjeng Nabi sawabau ing ganjarane mau sawabau ing ganjarane mau Kanjeng Nabi gak tau ngomong kejaba ngomong sing ana harapan oleh ganjaran dadi gerak-gerike Kanjeng Nabi selalu apa sing oleh ganjaran sing oleh dosa disingkirno gak dipraktekno sampean kudu niru ngono ya nok pondok gerak-gerik sampean supaya sing ana oleh ganjaran aja bisa sampean gerak-gerik sampean sing nimbul dosa mundak dadi gak karu-karuan iki tata kramane Kanjeng Nabi ila takal lama nalikane omong sapa Kanjeng Nabi atroko julasa uhu mongko ndilokaken sapa julasa rewang-rewang lungguhe Kanjeng Nabi rewang-rewang lungguhe wis santrine Kanjeng Nabi nek wis ngomong kabeh padha meneng ngrungokno Kanjeng Nabi cerita apa ya sampean kudu iso niru nek kawan Pak Guru Pak Kyaine sampean kok ngulang sampean meneng aja ngoceh dhewe dirungokno kok gedhe-gedhene ibadah ngrungokno ngaji ilinga lho ngrungokno ngaji ini ibadah lho alalai sembayang alalai poso alalai wiritan gak meneng dirungokno Kanjeng Nabi juga begitu kan nama ala ru'usim koyo-koyo kan nama koyo-koyo iku ala ru'usim ngatasin dure sirai julasa'u yang ngatasin dure sirai julasa'u atoiro pemanuk saking menenge nek sahabat diulang ngaji Kanjeng Nabi kaya kan ndur sirai no manuk mencelok ilo gak mabur ku sindiran sama nek diulang Pak Guru yo nek sekolah nek ngaji sing meneng dirungokno kaya kan ndur sirah sama no manuk mencelok ku sindiran do kaya ngene iki kudu dipraktekno iki sing ngendika Sayyidina Ali lho iki wa idza sakata takal lamun nalikane wis meneng sapa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wis meneng mari ngulang ngaji, wis buyar. Ya takal lamu mongko padha ngomong sapa julasau. Buyar ngaji wis buyar, ya sak karepe. Kanjeng Nabi juga begitu piye. Kanjeng mari ngulang ngaji, sahabate ngomong omahe ngomong ro omah sampean ndi piye ana tarene. Iku nek wis buyar. Sampean kok kenek buyar meneng kena ngomong nek wis buyar. Walaya tazak walaya tanazak ora pertentangan. Rebutan ya kena pertentangan sapa julasakmu. Santri-santri Kanjeng Nabi nek mari diulang ngaji gak ana sing pertentangan. Indah ana sandinge Kanjeng Nabi. Al hadis ae hadis. Kok mucan wong arep Kanjeng Nabi pertentangan debat bagaimana bagaimana ini dan itu gak nek sik ana Kanjeng Nabi paling omong-omongan takon omahe gak ada pertentangan gegeran mendelik gak karuan. Ya ati lho saiki akeh sekolahan tingkat SMA ayo nentang Pak Gurune kualat yo. Akeh saiki nggone Sulawesi. Wong saka SMA kok unjuk rasa, gurune diunjuk rasa ku calon iki bekasaan kabeh iku. Yo gak duwe tata krama. Gak kaya Kanjeng Nabi cuma ini SMA buat mulai temu gak karuan guru iku luwih dimulyakno timbang bapak lan ibu lak ngono ta nek bapak mbok sampean sing lahirno awak sampean
nek Pak Guru nglairno rohani sampean. Dadi wong mlebu swarga mergo Pak Guru. Dadi sampean gak oleh mentang-mentang unjuk rasa Pak Guru kaya nek Sulawesi nek waca majalah. Diteruse. Ya main dawa mantakan ansatu lahu. Hatta yahruhu hadisahum. Manutai sapane wong tak kalami ngomong man ansatu moko bare meneng sapa sapa julasa wong kadung rujuk rono kabeh sapa julasa lahu maring man hatta yahruhu sing ngrampungaken sapa man hadisahum ing omong-omongane julasa tadi biasa ini kapan ono kancane ngomong dirungok no sampai wis leren baru sampean ngocok coba durung leren tuh bantah gak karuan ku gak ape zaman kancane sohabat-sohabat gak ngono sohabat naik kancane mari kancane nabi ngaji kadang ngomong wik kancane ini kancane kayak ngomong dirungok no ini wis mari ngomong baru kayaknya ngomong begitulah gampangane lah begitu. Hadi awaluhum yadhak hatta yahruho lo mencolot dadaan mau hadisuhum indahu hadisun hadisuhum utawi ceritane ngono julasa mau mutadak ya indahu keliru mau ono sandinge Kanjeng Nabi dirujukno Kanjeng Nabi iku hadisun omong-omongan poro konco-konco ni Kanjeng Nabi ni ngomong no ngersani Kanjeng Nabi awaluhum yadhak awaluhum utai kawitan yang julasa rujuk yang julasa kabe kini setahun no kini setahun iso maknani ya katanya sekolah no pondok aja iso maknani sekolah no Surabaya ga iso ngerungok no tak iso nih jadi no kini setahun no iso padahal ini syaratnya tadi saman mimpin agomo awak ada awalum yad haku yung guyu al awalum mimma yad hakun guyu sopo awal mimma songo barang yad hakun akan guyu sopo jula sama biasanya kawitane koncone ngomong isen dateng guyu seneng nok ngersani kanyang guyung kok cerita nih waya tak ajabu mimma ya tak ajabun was birulil gharib alal terus saya dengkas kok gawok kakak ada titik yang inti aja waya tak ajabulan gawok sopo kanyang Nabi mimma songo barang ya tak ajabun kan gawok sopo kang bodo gawok sapa iki rujuke kok adoh tapi gak apa-apa masih ada-ada terus kadung rono kabeh julasa kadung julasa kabeh nek kanca-kancane gawok kanjeng Nabi yo gawok dadi ngono yo kuwi kanjeng Nabi ana montor guling te mriko wae wong sing sedo tiga kanjeng Nabi kaya-kaya gawok lho sing mati telu sing benjut pirang-pirang itulah kanjeng Nabi merhatekno nek ana kancane ngomong wayas biru lil ghoribi wayas bilan betah-betah no Kanjeng Nabi lil ghoribi mari wong asing wong sing adoh lho kene asing termasuk wong Kalimantan wong Sulawesi nek gak mulai-mulai dibetah-betah no moko adoh omahe sakno al jafwati fi mandiki al jafwati yang ngatasé ojo apa saiki wangkot cara biyen keras ngene fi masalah ing dalam fi mantri ing dalam omongane al-ghorib no ing dalam omongane al-ghorib wa masalah ing pitakone al-ghorib nek ana luar saiki ana Madura nek takon omongane sodok kasar memang ana kono omongane kasar ya kudu dibetah-betahno sampean kudu ngono lho nek duwe kanca Madura omongane gak kasar mah omongane ngono gak iso cara Jawa dibetah-betahno yo
disabar-sabar no, ojo dibantah. Hatta angka anak ashabuhu. Gak ada titik ya, gak ada komai, timbang gak ada, gak usah titik-titikan. Mana tengah-tengah kaya wingi bae. Iswa billahi taufiq wal hidayah, waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.